Tak ceritane iki sejarah Ka'bah. Nabi iku zaman sugeng iku sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah Ka'bah iku dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup, akhirnya dikurangi. Jadi anggap ae dikurangi sak meter. Wis gampangane kok. Hadis iku rawine iku Sayyidah Aisyah. Walak-wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak yune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika walak-wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahan Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rukono, mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Ampun. Karena dia Amiril Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi ibni Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta ora. Akhirnya Ibnu Zubair bongkari dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyokno Abrah dinteni. Ternyata ora ono burung ababil, enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Mulai ngewangi selesai. Walawal zaman walhasil dawe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjaj, sinten? Hajjaj. Karena ngerorong nakal raimu koyo Hajjaj. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjaj wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjaj. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ono wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i ku wabe ngron jak bakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngene iku ila yaumil. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah tetep do fatwa. Nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe engko kangen kepen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah. Ya kula tak akali kono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin enul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin enul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allahur Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi niki hukum ya tetep kula aturaken teng mriki. Terus sampean ben ngerti. Dadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama ning napa? Benten. Mergi yes ngoten niku ora kena diterang. Yes pokoke ngoten niku ora kena diterang. Lan ulama iki wis lara tenan, mergo duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya nggih rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing saya. Kaifa taqulu fi man tafa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dalika dakhilal Ka'bah. Ya lemene sah. Tapi tak delok wong iku tawaf ora wani dene pinggire Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah itu yang pintere kitab Fathul Mu'in. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan
usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Nah, kalau nganggep fatwa ini ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma' alaih. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih pun. Nanti dhuwit yo baleni sing sah, maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin Allah itu tidak kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Komnas sing wis adol Tegal, adol macam-macam, terus macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar, kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat rebo gedang, lah kalau takoki wong salat rebo gedang hukume piye sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku ya kacau. Ana wong awam salat rebo gedang ya ora tumaknina Fatihah itu keliru. Kula lah darani sah piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, dadi hukum iku beda, ana sah mergo di sepuro, ana sah mergo sesuai aturane Allah lan Rasul. Waktu gale jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaraté akad iku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora roh regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Ana alasane wis umum Gus. Nek anak bakule ra bener dikemplang. Nyong kamu gedang goreng 500 jebule dirgani 1.500. Akhirnya Abu Hanifah darani pokoke ngono iku jenenge bek mu'athah. Bek mu'athah iku anggar barang sepele wis wongan pangan kok bayar duri. Engko regane anggar gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng ala sama hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli, belum ada ijab kabul. Ya mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Urung masalah masjid. Ulun suwingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kula perkarane Gus masjid niku hukume piye Gus? Lah piye hukume? Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekase tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukume piye? Hukume piye? Ya ora piye. Karena masjid liya ta musala sementing aja dol kuwi aku sepuk kecangkeman ngono. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat? Kadang-kadang bekas-bekasnya itu, masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang ngerumbu itu nara dibuang, bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kulo sekarang musola atau pondok, pokoknya juga nak lokalisasi, nak angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampean ngerti. Eling-eling jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteke beda-beda, zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab salat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, kok mbokmu ngurusi wong tuwa. Kadang enggak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusé ya beda. Ana wong iso nak salat sergebera karwan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awar mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab.
Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ono ridho wa fi ridhol walidain, wa sukhtu wa fi sakhatil walidain. Jadi Nabi ya delok potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Ya terus kowe ora perlu karang kitab. Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya, berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu semoga kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Wali aneh Hasan Basri udah dikiai model rapati mikir. Ya Hasan Basri rezeki kula niku angel. Fa'alai kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Sita kula nanti anak-anak ya istighfar sing akeh. Takokan apa? Dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Suwe-suwe dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggere di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ini radio resep khusus setiap masalah kabel nopo. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kuwate istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikroha fiddin lakum dinukum waliyadin. Sampai Quran kadang isen dalil iku perkara wah dari liberal dari ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ndak ya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah Quran. Jadi makna Quran paling orisinil itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas. Karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling dimetelah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas gitu. Jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ul. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa madada kalimatihi. Subhanallah